Dan oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saya kawan-kawan semuanya, sore hari ini saya mau jalan-jalan. Ini Pasar Karangjati ya, dulur. Pasar Karangjati yang ada di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, Pulau Jawa, Indonesia, Asia Tenggara, Asia, dunia, alam semesta. Jalan-jalan sore, lur. Ini motorku tak juluki nama Jarot, lur. Kaya filme apa kuwi? Filme Vino Gebesti di Bastian sing BAJI terakhir lah, baji terakhir lah. Wis dijenengi Jarot wae iki. Motor jerone wis tak jejeli. Biar pun bebek jerone tak jejeli KLX lho. Wis. Yo ora banter banget kaya KLX. Man yo mayan lah namung. Getarian yo mayan lah. Inuk kok men. Tapi yo isih inuk nyawang jogete Siti Badriah lho. Asyuleli. Sorry ya lur, rada manggok sithik iki lah. Ya Allah, Toyota Calya lur, kapan aku ndek Toyota Calya lur. Yo aku numpak Jarot iki yo jane yo isin, penggudane elek ra tampung. Waduh. Lur. Isin lur. Di rem burine nak tak gawe ngerem nganu lur. Ngancing ngerem terus. Waduh. Jadi aku mau ngerem ngarep lur, sudah elek gitu. Cuman yo walaupun udah elek yo helmnya ana action cam lur, daripada dene apik terus ana action cam lur. Mosok kalah mbek Honda aku sing elek lur. Nah, jalan-jalan sore lur. Oke, di Kabupaten Semarang ini banyak berdiri pabrik-pabrik kokoh. Tapi yo pabrik garmen lur. Lewong. Jadi yo pusat perantauan di area Jateng, Bawan, bahkan sak Jawa ono beberapa, tapi mayoritas Jateng sing do perantor ini. Umumnya sih wong Purwodadi, Boyolali, Magelang, Temanggung, durene. Soale nang kono yo ana pabrik, cuman aku ora ngerti kono podo rene. Yo nek UMR ya kene lho, cewek-cewek padha mudik rene lur. Oke, bariki aku arep madhep dhisik tuku paketan lur. Paketan karo ngapeli mbak-mbak e sing ayu dhewe. Mbak e nyawang-nyawang mbak e sik lur. Gen pe seneng ngen turu iso mimpi garing lur. Cek. Aduh. Saya mau dulu terus. Honda ngisin-ngisini. Eh sendali ya ngisin-ngisini dengan pecah-pecah loh. Mbak yang 25 mbak. Lur mbak ya ayu lur. Pemilah sing di dua lima ini, yang 25. Iya. Duh mbak ya salah ngedali lur, grogi rawang ganteng. Ini yang 25. Ya. Iya. Gak ya apian lur. Ayu. Kan yo. Yo semoga wae atine ayu.
nak pengen ngapeli mbak nengar PT Kamaltek iki ngarep Garmen Kamaltek mbak semok-semok ora semok budine lur semok bedaane wis piye meneh kaya ngolanane lur arep turut golek turut mall yo kene ora ana mall lur ngolane Mbak Molika lur iki wae gazeta rok player wae kaya arep ngajak balapan wae kan arep balapan wis tuku udane yo alon nek lur rem burine yo nyantel lho nyantel aduh ngerem ngarep yo kesut aduh. Kalau saya